namung sak menten. Lah niku sing marake rame jane. Minggir ya, Kak. Kalau jalan ke sono minggirnya kan kurang mateng lho. Nek kula tak goreng wingi separo. Kan siji rong mateng. Mateng. Dadi sing dhuwur kae. Mateng. Arepe mateng kae. Goreng. Goreng mateng. Tekku dipangan bapakne. Ayo, Kak. Kok capek sih udahan ya mainnya ya? Kenapa kok udahan? Kenapa kok udahan, Nata?